Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Lajeng niki napa wonten ing kanca sing boten lebet? Boten pun nihil. Oke, alhamdulillah. Sehat sedaya nggih? Sehat. Nggih, alhamdulillah. Nah, Mbak Mas, kita badhe ninaoni tembang macapat. Nggih. Nah, napa to kudu belajar tembang macapat niku? Karena sedaya menika sasampunipun ndelok tembang macapat wonten PPT menika, Mas sedaya saged identifikasi isi saking tembang macapat niku napa mawon. Lajeng nomor kali menika sasampunipun identifikasi teks tembang macapat, Bapak sedaya saged nelaah isi saking tembang macapat. Nah, nomor 3 menika sasampunipun nelaah isi tembang macapat, lajeng Bapak sedaya saged menanggapi isi teks tembang macapat. Ngoten nggih, Mbak Mas? Nah, Mbak Mas, napa tasih emot minggu kepengker kita ninaoni napa? Geguritan Bu. Nggih, leresangan. Dados yen minggu kepengker kita ninaoni geguritan, dinten menika kita badhe ngajeng wonten tembang macapat. Nah, iki sapa sing badhe mandharake apa to tembang macapat niku? Kula Bu. Nggih. Miturut kula tembang macapat punika maca kotor Bu. Oke, berarti niki Mbak sampun maos bukune nggih. Sampun. Nggih, ora bener sedaya nggih. Leres nggih, Mbak Mas. Dados pangertene tembang utawa sekar inggih menika reketan utawi dakwaan basa mawi panggeran tamtu utawa gumana ingkang pamaosipun kedah dipunlakokaken ngangge kagungan swanten. Menika wonten di kapacat wonten Pamusu Kaca 1960 halaman ke 1. Nah, dados tembang utawa sekar iku prarintah sing diciptakake nganggo basa tertentu lan maos ya Mbak Mas menika kanthi dilakokake. Nggih. Nah, lanjut menika macapat menika sekar tradisional ing tlatah Jawa
kabeh jenise nembang macapat. Nah, saben tembang macapat iku duweni filosofi. Sampun iki ya napa? Kula kita akhirnya filosofi pun kados pundi? Menika namung setunggal pas tumambang yaiku fase kauripan waktu manungsa isih ana ing jero kandungan. Nah, iki pas ngomong iki nuduhake kauripan sing isih ana ing jero ten ya dadi berupa janin. Lajeng nomor kali menika wonten ijil menika fase kelahiran. Nah, bayi sing wis lair teko ibu iku jenenge teko mijil. Lajeng menika wonten sina. Sina menika masa enom. Nah, kaya dhewe iki berarti jek kalebu fase sinom. Terus lajeng wonten kinanti. Kinanti menika fase turunan utawa sinau mulang cara urip kang becik. Lajeng wonten asmarandana. Fase asmara utawa tresna sing gambarake perasaan kasih sayang. Kotorane prawa lanang kalih wadon waras. Banjur wonten gambung. Gambung menika fase nikahan nggih. Lajeng wonten dandang gula menika fase seneng sing gambare kauripan kang bahagia karo keluarga utawa karir. Lajeng wonten durma niku fase kadermawanan utawa sing gambarake sifat menehi lan ora tamak. Banjur ana panggur menika fase pangamutan ngajak manungsa kanggo introspeksi lan nyedakake diri marang Tuhan. Nah, panggur iki teko tembung ngukur dari semua kabeh kabehane hari manusiane kudu iki mau introspeksi lan nyedakake diri marang Tuhan. Lajeng menika wonten megato menika fase pati utawa megatro dados roh ini kan nak pembukasannya nggih kembali nggih terus lagi terus menika fase megato. Pembukasan kita wonten fase pocong utawa akhir menika manungsa bali tak membawa dunia duniawi. Nggih, terima kasih nggih filosofi ini. Kula lajengaken menika wonten niki program saking kasewelasan tembang macapat iku. Cinta dengan bagian awas. Niki tembang niki, kok niki monggo. Nggih monggo. Mas Tumambang putrane wonten sekawan. Tosi 6A, 8I, 8A. Wijil putrane wonten 6. 10I, 6O, 10E, 10I, 6I, 6U. Sinem 9. 8A, 8I, 8A, 8I, 7I, 8U, 7A, 8I, 12A. Kinanti wonten 6. 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Nggih, sampun Mbak. Nggih, lajeng sinten ingkang badhe lajengaken? Kula Bu. Nggih niki saking asmarandana. Menika baterane 7. Nggih, Asmarandane Bu. nggih, terus Mbak. Baterane 7. Menika wonten 8I, 8I, 8E, 8A, 7A, 8U, 8A. nggih, lajeng gambung. Kanggo gangsal. Nggih. 7U, 12U, kali 12I, 8U, 8O. Lajeng Dandang gula 12I, 12A,
Durma Durma pitu. Kali welas A pitu I 6 A pitu A 8 I 5 5 A gitu. Lima A. Pitu I. nggih sampun temen ya Mbak kula lajengaken nggih Nggih. menika wonten pangkur menika wonten pitu gatra menika wonten 8A 11I 8U 7A 12U 8A lan 8I lajeng wonten megatro menika wonten 5 gatra menika 12U 12I 8U 8I lan 8O bagi ana pojok pungkasan menika wonten sekawan batrane menika wonten 12U 6A 8I kali 12A terus sampun mangertos sedaya nggih mau dipasrahke sampun kula lajengaken nah Mbak Mas kita badhe nyinaoni tembang Macapat jenis gambo nggih sasmita saka tembang Macapat gambo pinawas salah siji jenis tembang Macapat sing duweni watak wicaksana utawa luwih kanggo lan pepadang batin tembang iki asring dienggo kanggo ngantarake piwulang utawa warah marang wong enom kang wis mlebu masa pengaji utawa masa wiwit dewasa. Sasmitoke tembang gambo iku tandha utawa pituduh alus kang kapendhem ing tembang nuduhake makna jero sing kadang ora langsung kathok. Dados Mas gambo iki sasmitane iku watake wicaksana luwih karo lan kepadang batin iki klebu masa sing arep mancik dosa dados peralihan saking wong anom ing dewasa ya menika fase gambo. Nah dewa gambo badhe watak piwulang gambarake kewicaksanaan sarta asring kaatur kanggo sarana sinau utawi pituduh urip. Tembang punika lemrahipun dipunginakaken wonten ing konteks ingkang jero kadosta nalika tiyang miwiti kalampahan gesang ingkang langkung dewasa mlebet dumateng tahapan manggih pangerten lan kawis kita batin. Gambo mlebu arah dhuwur ingkang mbinahake pikiran lan ndadekake tiyang saged nyawang gesang kanthi luwih wasita lan mandhegi. Miturut programipun tembang punika nuwuhake sasmita inggih punika tanda-tanda alus kang nyuruh tiyang eling diri ngajeni sepuh budi kawruh lan tumindak puji. Ngoten nggih Mas? Nggih Bu. Nah, menika wonten tuladanipun tembang Macapat gambo. Tas daya pira nggih digatake nggih? Nggih Bu.
Nah, menika kan Bapak sudah sampun ningali videonipun nggih. Nggih Bu, sampun. Sinten sing badhe kahanan apa kok sing digambarake ing video transfer iki? Ayo sapa? Kenakalan remaja Bu. Nggih, leres. Kados pundi niku Mbak Yudit? Niku mau bocah-bocah SMA Bu. Nggih. Niku rokok, omen-omen, terus bolos. Nanging wonten cuplikan video niku wong sing apa Sing barang ngoten nggih. nggih. Niku Milih-milih lan aja merokok, aja ngombe langsung pengabarane nggih. Nggih, leres ya Mas. Menika gambar menika duweni watak wicaksana lan gambarake kewicaksanaan utawa ada watak pitulah. Nggih. Serta asring kagem kangge sarana sinau utawa pituduh urip. Nggih, Mas. Sampun ningali video interaktif lajeng kita badhe nembangaken tembang macapat ke Banggo. Kula kurang dipilih nggih. Nggih Bu. Mangke Mbak Mas sedaya neruake. Oh nggih.
Kang Cinatur ulah kang kalentor tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutup kapetupan dadi awon. Nggih, monggo. Bapak, sedaya sareng-sareng nggih. Nggih, Bu. Setunggal kalih tiga. Sekar gembung ping catur Kang Cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutup kapetupan dadi awon-awon. Oh, nggih, Bu. Nggih. Malih nggih. Nggih. Monggo. Setunggal kalih tiga. Sekar gembung Sekar gembung. Terus minggah nggih nambane. Lumomo. Malih. Setunggal kalih tiga. sekar gembung Ping catur Kang Cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutup kapetupan dadi awon. Nggih, keplas sedaya. Sinten ingkang wani nembang kacepat ing ngarep kene? Lah, nggih. Lah, nggih, monggo. Monggo niki Mbak sinten? Riri. Nggih, Mbak Riri. Saged nggih? Nggih. Wani nggih? Nggih. Monggo. Wonten hadiahne mboten, Mbak? Wonten. Wonten hadiahipun. Mungkin dipendet ing meja ibu nggih? Nggih, nggih. Nggih, monggo. Tasik enam kula cukup, Mbak. Monggo setunggal kalih tiga. Sekar gembung ping catur Kang Cinatur pola kang kalantur tanpa tutur
Ayo, oke, monggo berani malah kan Kiki. Tampotur katulo katali. Rendah kok Bu, nggak Oke. Lanjut. kadaluwarsa katutup kapatupan dadi awon. Kula Bu, kula badhe nyobi angsal ta. Angsal, monggo Mbak. Tak iki sinten iki? Mbak Sinten. Mbak Cici. Nggih, monggo. Iki cakupan sanasipin apa cakupan mawon? Pamawan kula. Nggih, monggo. Setunggal kalih tiga. Sekang gembung pecatur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur Tutur, main, Mbak. oke pindah dulu. Nggih. Ayo. Tanpa tutur katulo-tulo katani kadaluwarsa katutup kapatupan dadi awon. Oke. Nggih, coba sedherek aku. Nggih. Bareng-bareng mana nggih? Nggih Bu. Setunggal kalih tiga. Sekang gembung pecatur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutup Balik Mama. Niko tiru nggih. Kadaluwarsa katutup. kadaluwarsa katutup kapatupan dadi awon. Napa sudah malih? Mboten Bu, lanjut. Lanjut nggih. Nggih. Nah, lanjut menika wonten G. Nah, menika kan derek angsal nggih butuh HP. Dados kula bikaaken nggih. Nggih Bu. Nah,
Monggo dadak piyambak nggih. Menika game Mbak Mas menika wonten speed dados menika sing oleh tembung iku mengke minggu nganjem wonten tugas sing gayut ngoten nggih. Kalau tidak amin. Setunggal kali 3. Masuk tambah. Kelompok setunggal mengke tembangipun tembang mas tambah. Lanjut niki wonten pirang kelompok? Nggih. Kira garis samane nggih? Nah, menika wonten durma. Berarti kelompok kali menika tembangnya durma. Nggih, lajeng poco. Menika kelompok 3 tembangnya poco. Dhewe kan nggih ditulis nggih. Kelompok sekawan. Kula pangkur nggih, Mbak. Ditulis nggih, Mbak. Gangsal sinop nggih. Iki pungkasan wonten mijil. Nggih. Sampun nggih pejaten nggih. Nah, monggo panjenengan sedaya berdiskusi rumiyin. Kula paringi sedasa menit kagem golek bahan tugas minggu nganjem. Ngoten nggih. Dados menika napa to? Menika nulis watakane lan sasmitane. Dewa kan sampun menep nggih. Napa wae dewa wonten? Pocong, pangkur, sino. Monggo kula paringi wekdal kagem madosi bahan rumiyin. Sampun nggih? Nggih. Menika hasil diskusinipun disimpen dhisik ya, minggu ngarep aja oleh ilang. Nah, kepriye iki? Nane sawise sinau tembang maca padhamku lan wonten game speed. Gara-gara ora tau iso game ngono iki. Seru. Nggih. Ana gedeg-gedege ora ta? Nggih. Nggih. Tasih semangat nggih, dene nggih. Nggih, menika wonten tuntutan utawi kesimpulan menika tembang utawa sekar kuwi geguritan nganggo basa kang duweni program tartamtu lan kudu dilakokake nganggo swara utawa irama.
Tembang Majapahit iku sekar tradisional saka tanah Jawa lan nggambarake lelampahan urip manungsa saka lair nganti tumekane pati. Ana 11 tembang Majapahit saben-saben nggambarake kahanan urip kaya Mas Mambang Remegane Mijar kanggo lair nganti pojok kanggo pati. Saben tembang duweni aturan dhewe-dhewe kaya guru kontra, guru bilangan, lan guru lagu. Tembang Majapahit iki diciptakake para wali lan akeh digunakake ing sastra Jawa kaya Pendhatomo lan Kekulan. Mantan ya Mas. Terus napa mau Majapahit? Mas Mbak. Kecil. Artinya ya Mbak. Oh, artine. Nggih, napa nek mau maca kanthi papat. Nggih, wonten pinten nek mau jenisipun wonten sewa. Apa mawon? Praksida tur. Nggih, leres. Dados tugasé niku lanjut napa? Nulis wataane kanthi sematane sing dewau sampun dispin nggih. Nggih, amargi wekdalipun sampun telas. Nggih, Mbak Mas. Menika kita tutup gedung warungnya nggih. Monggo tutup kelas saged mimpin durga. Saderengipun dipungkasi pembelajaran dinten menika monggo didengar piye dengan dipun wiwiti. Sedanipun pungkasi. Nggih. Amargi sampun telas, kula badhe ngaturaken matur nuwun sampun nderek kelas ibu lan ibu nyuwun pangapunten sing akeh menawi ibu wonten lupute nggih. Nggih, Bu. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.